Pengantin boleh nanti naik lagi ya pengantin. Ini ngasih spesial bapak sing duwe sarung ilang. Sing ora gelem tuku maning. Mitra Fashion yang punya Pak Hojian. Sekian kula kelangan mandi bae anane kasih pujaan pribasane sarung ilang karo kakang sing tak sayang putus cinta Bapak sendiri aja sampai sekian bulan masih keteni wong sampean sing jadikan tulane hati dikawan turu ora lali cuma kakak sing tak siji anane boleh bapak dikeluarin sawahnya sayang keluar tak saya ketemu aw sing abang-abang berabang sing coklat disir lamun sarung ilang bisa tuku maning nyari maning silakan bapak ayo diulur halus dulu sayang lamun sarung ilang bisa tuku maning yen wong lanang ilang senok golet cocok bae najan akeh wong lanang kula watir gampang ilang sampai sekian bulane masih keteni ning sampean sing jadikan dulane hati ayang dikawan keluarga besar
jadi gandulan ning ati digawa bubu ora lali cuma kakak sing tak siji anane ngendi ulang-ulang masih kuat Pak masih kuat di sawer malih Pak di sawer malih ayo ngodok maning dong aja di sawer dong ini di sawer lamun sarung ilang bisa tuku maning yen wong lanang ilang luru ganti maning lamun sarung ilang bisa tuku maning yen bojo sing ilang au seno ning maning aduh geder hilie durung ana sing cocok bae najan akeh wong lanang kulawatir gampang ilang wis lawas sekian kula ngenteni mong sampean sing jadi gandulan ning ati digawa bubu ora lali cuma kakak sing tak siji anane ning ati bojone nang ati Sudah Bapak, terima kasih Aan. Sampai sekian bulane masih ngenteni wong sampean sing jadi kandulane ati kawan ora lali cuma kakak sing tak siji anane ngendi mesti keringati sudah ya terima kasih ya bosku terima kasih Aa sarung ilangnya Dung